dumateng Ibu Kesra, Mama Kesra. Salam saking Bapak Kesra nggih. Sing rumangsa dadi Ibu Kesra, mat malam. Pak Slamet Priyo, kirim salam dumateng panjenengan Mama Slamet, mat penonton. Mas Jati Lemaban kaya longgong Bopo Saipin Songo Wareng ningali gong Bopo Saibo Banjar Gundang sak rombongan salamipun ya, spesial Eko Jali Nulung wonten Lemabang tanggal 28 duwe gawe nggih. Monggo jamaah tayub tumblek wonten Lemabang, Kasem Lemabang nggih. Mabang digawe Pak Nopi. Bu Kesra, salamipun adem ayam buat Bu Kesra. Budal lamar drogong tobat dalamong kang iso Dek kuni sudo mbak gale siswa saking Sunan Giri nyoto bisa Lamongan tueng muni Bupati kang nomor 1 Balamokan wingi suda siswa saking Sunan Giri nyata bisa ngayomi sago engkang ulo sami Adipati Surojoyo Danureksa engkang abdi bangun bisa supaya mati ya
ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe bosaibo sing penting hasil gunane aja males mundak apes ayo sing giat yang pengen suliat uripmu mulya cak priya susul bojone bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja males ora aja males monda apes bos bagian tok yen kepengin urip mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas muda apes ayo sing giat yen pengen urip kang mulya tau mopak si bedak kolor golonge ngene ya